setelah kita sarapan lanjut. Ide-ide konten sudah mulai terangkat karena perutnya sudah kita langsung lagi intro ini partikel ya terus gas selak lampu abangnya mekan. Kita kemana guys? Kita mau beli ya semen. Mbak Isma mau nembel atau renovasi temboknya yang kemarin. Kenapa Mbak? Lukruk. Langsung mlebu ya gak apa-apa. Ngomong sih. Aku ya. Biasanya nganu langsung mlebu. Padang lah gak apa-apa Mbak. Padang pasir. Padang mbek bis bersih. Ya. Ini keramik guys. Merdeka apa? Teh. Habis. Oh, gak metu. Ayo. Ayo langsung rono. Langsung meluncur. Ki apik. Yo. Yo belum. Dek kae kok enak ning kono. Iya, Pak yo. Iki lho, Iya, iki nek iki dienggo tembok-tembok. Sing lantai kuwi. Lah. Wes ta munggah. Aduh, nanti rokor gue nih. Wes. Tak sugi be, kowe ya arah kuat aku. Kenapa? Yes, bismillahirrahmanirrahim. Yo. Aku soalnya wis hafal gawene ya tuku dhewe guys ning kene dadi wis roh jenenge sampean. Larang Mbak. Kowe kok nek gak tepak semene apik. Wis kesane dilanjut lagi. Kita mulai meresik-resik kamar guys. Kepe diresiki kae. Resiki sama Pak Riko. Aku Mbak Isma pe ngersik lah lemari niki kok ya mindah ya. Lemari ini kita genjong soalnya engko sing ape di lulus kamar iki guys. Tembok-tembok ini mau kita renovasi. Kok kasore di iringno. Mbek delok keramik ngisore jajal. Wae anake. Mbak Isma apa iki lho? Ngresiki nggon wedak pemirsa. Kene sik. Ya wis gentenan ya kok. Ndi sik ngono. Nglotoki kalau sik ya kono sik bener. Engko ki kene tak beresane aku. Tak kene ning tripod. Sik iki lho.
Gosek ayah. Wis ode. Kasur resik ae diringno. Sode apa ora? Tak anu nembe aku ya. Aduh. Ya Allah, tapi tinggal mati tikus sih ya. Ya Allah. Duh, untungnya kasur iki ra dipangan, untungnya nek sikile. Ora nek sikile ngono amoh. Keramik iki dijodati mbek tikus kabeh. Perlu diresik-resik iki. Gak arah ya, guys. Tikusnya jan ngeri ya dibunuh. Tak nasik iki, tak nasik. Insya Allah. Namara ya ditinggal selama suwe Mbak Isma gak ning omah kae. Mek sapu. Oke pemirsa, kita lanjut ngersiki kian sebelah sini ya. Guys, ngono diurusi sama Pak Menko. Ini sing ngurusi Mbak Isma. Dia tak ring ke sini. Taruh tempat. Wah, benar benar. Itu sih rese pemirsa di dapur. Hai guys. Oh guys, Kak Popo Res. bantuin guys, mau nggak bantuin kamu? Gimana guys? Kamu ngapain kamu? Nggak ngapain bos. Sirai buke ketok keprop ora kuwi? Sirai tugel ora? Kak. Ketok. Sebelum ini kan yo bakal di ringkes iki pemirsa. Jadi sementara tak taruh sini terus kita taruh kardus gini. Soloknya kayak gini. Kita ringkesi semuanya. Pokok kabeh kudu resik. Semua harus bersih. Bukan anduk, enak tas, enak apa-apa di ring bersih, semental. Siapa guys? Per. Siapa itu ayah? Lah ayah. Roh. Kan anak ulo. Ulo apa? Iya loh. Ulo makin naik. Wih, Oh, misal. motor. Ih. Iki loh. Iki loh masuk. Iya. Ulo apa? Pangan ulo. Iya. Ulo apa? Bersih. Bakal ditotono nek wis jadi pemirsa status diatur ini. Kardus satu. Kak sembarangan loh iki. Ngale. Iya ya, kobra ya. Kobra cilik guys. Dia aku tidak. Kalau kobra coy. Wah, lagu metu. Dipangan sih nggo. Ulo weling. Yah. Sak kardus guys, kita tokno dhisik.
Cek ibu yang gurih sih. Hmm? Ibu yang gurih. Bersih. Tidak ya? Yes, yes. Di rumah semut. Iya, semutnya gaul di sini. Motok. Motok. Wah, temboknya piring kayak diresi. Kita full bersih-bersih. Iki semalam iki turun ning ngisor, guys. Ora jen turun ning kono. Megaten lho. Diumbai. Ulo uling. Apa? Ulo uling. Mana? Itu lo mana ya? Nah, iki ulo. Ulo cilik. Ini apa? Ini ulo gede ya ulo kok. Gede dadi apa? Ini apa salah? Gede dadi ulo ya gede ya ulo. Yang kecil apa salah? Ya nyokot. Nah, wis karek gejong lemari ki tok, guys. Aduh. Semute gatel akeh. Beda ki semut. Iya, enggak. Masuk kap. Sik ya, nganggo sabun. Semute ngkrap. Ini sabun ringsu. Musoe. Masih kayak hutan. Si to, si anu.
dhisik ping padang kono. Iya, mau diwakil. Aku tak sabunane, tak kayak sabun sih. Tak ngetok lagi sih aku. Duh. Wih, cuma dipangan. Maaf guys ya kontennya nek mbek ditinggal-tinggal soalnya kan yo iki emang resik-resik. Soalnya proses Cetok cek ya. Oke tenang iki. Beda iki semua. Ngilangno semut sik. Nguringsu, guys. Semute mati kabeh, guys. Tak sabuni iki ben sabun. Engko diperbaiki. Isik, itu taruh nyotong itu punya rasane semut itu oke. Mumpung Pak Riko belum kerja meneh pemirsa, jadi kita kon ngerjiki ditata misan. Alhamdulillah iso ngelus, guys. Penting bisa dilus dhisik. Iki sementara didekek ning kene dhisik, nanti nek wis selesai di beresi meneh pemirsa. Loh. Kabeh ditokno dhisik, soalnya ya ape di dandani. Oh. Yang kerah. Aduh ya wis ngono ya pemirsa, ke kontene Mbak Isma dong. Mbak Isma dipangani semut. Semute wakeh ki, semute ki karena aku lho. Kok soko pemirsa, sokone ki beberapa hari pas udan ki nrembes dadi banyu ki mili dadi sampai jamuran pemirsa. Nek sing bocor gendenge engko ya pembenakno gendeng terus sekalian iku mestere didandani piring keramike sing di odal-odal ambek tikus. Masih ada keramik ya mesti sangko dibenakno. Dadi ben buntu. Aduh dinggone omah semut pemirsa. Awune semut gatel terus tak kei sabun mati kabeh. Aduh. Sampe koyo ngono. Gawane tikus iku asline kon jero. Wis ngono pemirsa, resik-resike Mbak Isma kali iki nanti kita lanjut pas wis mulai tahap diaci ya di alusno pemirsa. Kok yo arek ngecat nek wis ndek rezeki eneh ki yo sithik-sithik alon-alon pemirsa ndandani kamar mbok iku jek nang omah delok engkas yo budal kerja meneh. Ya wis Mbak Isma pamit ya, sepurane nek kletak-kletak Mbak Isma tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf sebesar-besarnya, tolong dimaklumi ya pemirsa. Mbak Isma pamit. Cek titik ala ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perindile.